Sasampunipun saya kadang iki dalang wedok niki. Nek weton ngayuk Jakarta. Nggih. Mboten mati kali lah. Apa? Elek-elek wong iso setetek-setetek wae. Nggih. Elek-elek kan. Isane mong Setetek-setetek wae. Ku wis beda elek-elek. Tegese wis beda. Apa Isomu kamu bisa sedikit-sedikit corone elek-elek kan. yo setitik yang setetek wis beda. Setitik iki sedikit yang setetek. ayo. Ayo apa? Kosone. Setitik. Setitik apa setetek? Setetek-setetek. Apa setetek? Ayo, lanjut, Pak. Yo, ngambah sing kok sing gawat. Aja diganggu. Ya, Pak. Pak diangkat iki piye to, Pak? Kaya jenazah. Diangkat jenazah. Bayangno Mas, diangkat terus ditarik terus gitu loh. Apa ora ngolah? Iya, Pak. Ayo. Iya. Terus Ayo, sikene, sing kuat. Ayo. Jos, bintangin. Hebat. Lain jeprot. Hai, betul kuning. Wes. Iki aku mau sing Joko. Ah, Wis ora bakal ngepek iki. yang apa? Iki mau dari bojoku isin. Lah kok isine ngapa? Lho, suarane koyo ngono kuwi kok pertama. Arep layu bengi kampung ae. Iya, oke. Dan ciwan. Wah, watak lagi. Mantap lagi. Ayo, Mbak. Tibake memane aku njaluk tulung Mbak Eka, udah tugas Mbak Eka berarti saya ini ngandani Mbak Elisa. Ayo, tarang-tarang.
karo Mbak Elisa ngelu lho, tak goleki kanca sing ora ngelu iki. Nah, Iki lagi di pasangannya. di pasangannya apa? Panjang jalan Mojopahit lagi di pasang iki. Di pasang iki apa? Portal penyekat jalan. Kuwi sing delok padake portal. Sing delok saya Kan? Iya, Bio. Wis dipadake portal lho. Aku ora trimo. Kuwi sing delok arep kaya tugelan jebok. Ning kuwi dudu portal. Kuwi sinden. Arep piye-piye kula niku kedah sabar. Arep piye-piye Pak Dim niku senior kula. Pun kula yo dolakan wiwit jaman sak monten dugi sak menika. Iya. Kae kathah sampun nek sing sinten to nang mboten ngertos Pak Dik garangan sekarang wis sapa kabeh. Nek ora apa mboten buku mboten. Ya kok sing delok kaya kucing. ya pasok kucing untuk barang. Apa nesu? Panas iki apa? Ora nesu. Gareng buku garangan. Nek Sragen, Solonan. Terus Semarangan. Hukum seneng lho. Sindel ambune dikancing. Wis ora ngene. Ya jangan seorang iki bakal ya dadi seorang ibu. Oh, kuwi kudu dihormati Mas Gareng. Aja terus uyah-uyah kaya ngono kuwi. Apa wis dibujuk? Ya wis dibujuk ya. Dibojo apa-apa ya. Oh ya, semoga. Apa ini ngene lho, kowe dibujuk pacar biro. Piye? Apa iki dan dibujuk? Modalnya kertas HPS. Tempel di dodo tulisi diskon 50%. Rumah kamu balon segel di jalannya. Jalannya apa-apa lah. Aduh, lumayan. Coba kan jajan Mbak Elisa, coba jajan. Lu Mas Gareng Mas delok kuwi lho. Wis kaya jambe sinigar ta, ya coba. Nah, yo guys. Sisigal utuh, sisigal pangan goblok. Ya coba kenceng ta. Aja muni garangan, aku ngambon pertama ning kono usuk garangan. Garangan ning wali saiki garangane wis entek Tarik siji. rasa kuat. Yo, pemane, jatuh lecek, monggo. Pemane buka coba Mbak Elisa, kok bentengan karo Mbak Eka. Monggo. Monggo, Mbak.
Mas Gareng kopi juga tengah. Apa ahli joget, guru joget. Dulu juga yang kau ngira-ngira berkop ya. Oh, ayo, tapi Mas Gareng ya, ayo. Ayo, aku dulu kali, kamu, ayo. Lagi di kamera. Pak Kapolsek Kenapa tak? nyantet si Jen tahu. Nesu lah. Ini juga ditelongnya aja setrum. Ora iso balas setrum. Mati separuh piye ngene ora masalah. Ya mati separuh ngene sing mati kene. Nggih, makasih. Kok tak tutup yang Pak Sono. Ya, Kok sing rupa kemawon. Nangis